أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أولياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم صدق الله العظيم. Hati ini tak lagi lagi, saya lari dan keluar kota. Hati ini tak lagi melap sendiri. Lu malah terlalu menunggu, lu belajar. Ayat ini sesuatu ayat kaitanipun kalian ayat terakhir dengan saya kita terangkan. Jadi saya nerangake tentang masalah utamane infak utawa sedekah tokoh napa mawon istilah jariah utawa bantuan hibah lan liyane. Jadi begitu indah lan mulyane sedekah niku, bab sedekah niki runtut nganti mek 3 lembar Al-Qur'an niku dengan berbagai macam jenis lan keutamaane diterang untuk. Jadi itu dikira senengane dari sedekah baik mangkep nyamuk pirang-pirang dina kok sedekah barang utama wane ngoten. Lah tidak kon nglipati model wong Indonesia ngenyang nasi kok dalile sedekah wae layate yo niki dek tapi ndak perlu ngon ngliwati nglangai ora sedo kathah no semben niki malah ayat yang begitu indah hakikate fadilahe pelajarane kanggo kita niki begitu mulia. Rasane paralel konek kali ayat sing iki tidak bilasane sekedhik ayat sing terakhir iki
ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Jadi setan itu padha setan ketok utawa setan ra ketok. Setan ketok iku ya manungsa sing wateke elek, iku ya setan. Saya tinal jinni wal insi. Setan sing ra ketok yaiku setan sing makhluk halus. Setan itu padha karo setan setok utawa sing ra ketok iku ya'idukumul faqra. Jadi meden-medeni ngiren-ngireni nggodha-godha golek wis sedekah nek wis jariah kere wal fahsya lan janji itu ngongkon medhit fahsya teng ayat niki maknane medhit fahsya sing akeh niku nanggukan maknane zina tapi khusus nang ayat niki maknane medhit ra gelem ngono zakat ra gelem ngono sedekah nang atine diiling-iling setan yaitu kumul faqron kowe sedekah nek kowe zakat nek kowe jariah nek kowe lomo pere kowe meden-medeni tentang kefikiran lan merintah ngomong medit ra usah kejariah mumet mbok ben wong gak tekno. Dadi yak muru bil fahsya ngomong medit. Lagu tialah wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Iki kaitane nggih kalih sedekah padha karo sedekah wajib utawa ora wajib. Sing sedekah wajib ya zakat sabarane. Sing sedekah sunah ya aweh selain sedekah wajib itu jenenge sunah. Gusti Allah janji nang wong sing gelem sedekah dijanji diwehi pangapura lan diwehi anugrah wa fadlan. Cuman akeh wong saware dhewe termasuk kula barang itu nek janjine Gusti Allah ora patek percaya. Nek janjine setan ora percaya kowe kudu nyanyi kere mulane padha ora gelem nyanyi ngoten niku. Padane awake dhewe luwih percaya nek budone setan sing akeh ngoten. Lah niki aku ora mesti krono rene nggo angen-angen awake dhewe kira-kira luwih percaya nek setan apa Gusti Allah. Gusti Allah janji yang gelem sedekah wajib utawa sedekah sunah dijanji diwehi pangapura anggo wong sing ngapura dosane niku atine empuk. Bapak lalan yang kurang piye ora ana sing ora diganti dening Gusti Allah sedekah ikhlas karena Allah mesti bakal diganti dening Gusti Allah. Neng dunyane ya neng akhirate ora ana wong larat perkara sedekah. Urung tau tumon wong larat perkara rumo niku urung ana sejarahe. Sing ana wong bangkrut perkara medhit, wong bangkrut perkara ngapusi, wong bangkrut perkara maksiat, perkara zina, perkara main, perkara mabuk. Iku nyoto jane nang kiwa tengene awake dhewe niku nek gelem niti-niti. Termasuk awake dhewe ketinggalan nek benjut niku apa tau perkara sedekah mboten. Benjut kok perkara mbok bangkrut leh bakulan, mbok bangkrut leh tanam tuwa, mbok bangkrut leh tuku-tuku sing ora guna ngoten niku dititi-titi awake dhewe jajal ketinggalan cara benjut niku apa tau perkara jariah. Nyoto nang kiwa tengene awake dhewe janjine Gusti Allah niku mesti wong sing gelem sedekah dijanji maghfiratan minhu wa fadlan. Allah wasi'un alim Gusti Allah saking maha jembar maha pirsa nang niate awake dhewe. Neng wong sing gelem sedekah yu'til hikmata man yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Gusti Allah maringi hikmah niku ana sing manahe ilmu, ana sing manahe apalan Quran, mulane disebutno ning kasus Sofyan hadis sing sering kula manahe la asada illa fisnataini. Ora oleh hasud sebone rong perkara. Iki hadis sering kula wacana. Iki enten ing kasus Sofyan halaman 174. Ora oleh hasud kejaba neng
siji rajulun atahu wa malan wong sing dipari Gusti Allah rezeki kang jembar fasalatahu ala halakati fil khair mongko wong mau banjur gunakake rezeki mau dihibahno dijariyahno diinfakno pokoke manfaate bodo mau kanggo kaapian ya jariyah nang bangunan ya jariyah nang wong fakir miskin ya jariyah nang masjid mushola perjuangan sabilillah nomor siji wong sing duwe bodo jembar bondone nyakno ngoten niku oleh dihasuti aku wong duwe jembar ya pengen nyakno ngene bocah ngoten niku oleh dihasuti selain itu ora oleh. Nomor loro warajulun atahullahu hikmata wong kang ndek Gusti Allah diparingi ahli maca Quran. Hikmah maksud maknane apa Quran, ngerti maknane. Wa huwa yaqtadi biha wa yu'allimuha linnas. Wong mau banjur netepi hikmah mau diwaca Qurane lan diulangno menungso. Ulang termasuk ulang maknane ngeten iki, nerangno ayate ngeten iki. Meniku hasud ana. Selain itu aja hasud. Bahwa ada hasud kok jadi hasuti lah penaan ya tengah tengok pelapang pelapang wong rumangsa nih. Jadi kita orang medul bahwa ada sing iso genteni dapat genteni ya. Genteni apa iso? Pak sini iso makini dapat makini. Wes tak sampeyan nggak iso tak amplopi kebar. Aduh bisa kok orang berbung kalau sing buat ceramah ini. Nah, orang buat ceramah ini malah udah beliur ya malah tak dendor. Jadi hikmah yang berikan sing maknai ilmu manafi, sing maknai hafalan Quran. Terus maya nakaru illa ulul albab. Sing mikir dia mau mong sing duweni pikiran, sing nanti pikiran dia mau mikir ada sampai masuri ngunyah. Kalau gagas umpamane ngoten. Ulul albab niku jadi albab niku jamae lafaz lubun lubani albabun. Jadi sak dhuwure pikiran sing digunakno jenenge niku albab. Nek pikiran sing diklemprakno kaya kepeke wedhus sapi ora dienggo iku jenenge ya otak sing ora kanggo layak itu utawa layak itu. Nah kene sing mau gelem pikiran nang jenenge disebut ulul albab. Wong sing duweni pikiran waras, neng jalane disebut ashabul uqul. Wong sing duweni akal iso mikir. Lan duweni akal ora iso mikir, berarti akale dikrempakno layak ilu. Faktum minna fakotin langsung tak manane ayat isore mawon iki wingi tak terang. Indo betul sodakoti fari ammahi. Sebabnya temurun ayat ini sahabat itu takut dengan Nabi sodakot itu saya pripun diketoke nopo dirahasiake khusus tengwong melarat tok nopo nggih tengwong sugih diangsal kanjeng Nabi. Terus temurun ayat iki Intu bedu lamun ngetokake sapa sira kabeh nek makna biyen ngedengake kanggo ngedengake ra mudeng mengke lamun pade sira kabeh sedekati ing pira-pira sedekah sunah iki sing diupa Bani amma waiku bagus banget iya ya sedekah sunah jadi mbok ketokno ya apik, sedekah sing nang wong sugih iki. Dadi wau takone karo sahabat kan sedekah niku nang wong sugih asal mboten apa kudu wong fakir, apa dirahasiakno kabeh, apa apik diketokno. Nek sliramu mah wong ikhlas wong apik seneng wae contoh, kowe nek sedekah nang wong sugih kok didono kethek kok ketokno ben dicontoh. Yang mulang wong sugih sing medhit ben belajar agama. Dadi kok sing dimaksud iki sedekah teng sugih iki sing diketokno. Nek kowe sedekah sugih digenti wong apik wae ora apa. Bane emah iki. Wa
tukuha lan lamun nyamarake sapa sira kabeh nyamarake delikno ayo sedekah waktu tulan wehake utawa nekake sira kabeh ing sedekah al-fuqara ing wong fakir-fakir. Lah iki penjawabane ning ditakoni sahabat mau. Jadi nek kowe pengen mbok ketokno sedekah wong sugih yo apik ora apa-apa sing sedekah sunah. Oleh-oleh wae. Dia apik ngono iku. Ben contoh wong mau. Lah nek diramu pengen mbok rahasiakno, ben ora ketok sedekah nang wong sing ora duwe, bahwa mongko utawi sedekah iku khairun luwih apik lakum keduwe sira kabeh. Nek luwih apik nang sing ora duwe iku mbok rahasiakno yo luwih apik. Bolak-balik niku nek wong niate lillahi ta'ala ora butuh film. Ora butuh film ora bolak-balik film iku ora nek nilai tambahe gak ada sama sekali. Wong film iku badine apa? Ora badhe apa-apa kok padha seneng iku padha balik kudune. Boleh film terus betah mangan ora mangan, betah ora ngombe mboten. Nek dindo sithik mboten dia kabeh niku coba ing Gusti Allah. Bahwa khairul lakum wa yukafiru lan bakal nglebur sapa Allah. Angkum sapa sira kabeh niki kaya asal ana sing nganggo nun. Mulane bapane kok wong maca nganggo nun niku ya oleh nek imame. Anggo nun roe disukun mukafir angkum matur sing ngoten. Wayu kafiru lan lebur sapa Allah angkum sapa sayira kabeh min sayyi'atikum sapa pira-pira keluputane kabeh nek kowe sedekahmu iku kanthi rahasia ning wong fakir niku ya malah luwih apik lan iso mlebu dosa-dosa keluputanmu min sayyi'atikum sapa sebagian dosa keluputanmu. Iki nganggo min tabaid. Maksudnya ora kabeh dosa iku iso dilebur nganggo sedekah boten. Dosa murtad sedekah sak gunung ya tetep ora iso dilebur. Iso dilebur kudu tobat. Tobat mlebu Islam oleh. Dosa ninggal wajib. Nek ninggal wajib iki percaya umpamane ninggal salat. Ninggal salat niku iki percaya nek salat wajib iku dosane ning dosa ninggal salat kok. Nek lek ninggal salat iku ora percaya nek salat iku wajib. Nganggep salat iku ora wajib utawa ora percaya nek sopir nang neraka. Iku najan KTP-ne Islam hukume kaya kafir. Dosane kudu tobat sakadat meneh. Isane dilebur, ora iso dosane dilebur nganggo sedekah. Misalnya nek wong lek-lek ora poso. Dulan-dulan ora poso nek atine yakin nek poso iku ora wajib. Utawa yakin nek wong ora poso niku ora ngira disiksa. Niku dosane dosa murtad padha karo. Isane dilebur ya sahadat melek. Sing dilebur ya sebagian banyak dosa-dosa sing ora murtad, ora dosa ninggal wajib iku dilebur. Mulane nganggo min tabaid. Min sayyi'at iku sangka sebagian keluputanmu. Ora kabeh dosa anggere sedekah dilebur mboten. Karena dosa sing ora iso dilebur kecuali nganggo cara tertentu cara sing tak terangke wau. Wallahu ta'ala Allah bima lawan barang-barang tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh iku khabirun zat kang waspada iku pirsa akibate ya pirsa akhire dene bahan disebutke alimun bibatinihi kadhahirihi. Gusti Allah pirsa apa sing sak jerone kaya pirsa kang sak jabane. Gusti Allah pirsa sing dikrenteni
tekno ning atine kabeh wong kaya oleh pirsa apa sing diucapno nang lambene wong. Gusti Allah pirsa niate wong iku tulus krana Allah apa ora apa krana penjeneng wong. Ya rugi bolak-balik nang penjeneng wong itu rugi. Ora entuk apa kok dilem iku ora berarti. Enggak ada nilai tambahnya sama sekali. Makanya pada dewe terkusolah dilem wah. Sampai itu wong apik tenang gak sih salah terasi. Terus Quran ya gelap dilem iki banyak lem kok seneng. Kok niku wae takusan basa kasare. Goblok lho, tak lem ora entuk apa-apa seneng. Pane tak ndo pamane. Aku ayammu cocok jamaah modal. Nah, mah berarti salah urusan iki ndo ngono. Mana iku nek dhewe ora ngaji kan ndek. Mati lho dosaku kan dosa akeh. Kayak bedhedhek misah-misah maka tambah dosane. Dilo ambek di paido niku padha pacobane. Gusti Allah Maha Pirsa awake dhewe niku sing dibaten apa, sing diucapno apa, iku juga apa ora, sampeyan bakal diketokno kabeh. Layak fa'alaihi syai'un min. Laisa 'alaika hudahum. Kita terangno sebabnya ayat iki mulai beda dari sebabnya. Sebabnya iki maune sahabat niku nek awake jariah sedekah ning wong sing ora mukmin ora muslim niku rada masula. Terus bertanya-tanya sedekah niku kudune wong Islam apa mboten niki sedekah sunah lho niki. Nek sedekah wajib zakat kudune wong Islam. Sedekah sedekah sunah. Wong jariah sedekah infak leweh nang wong niku apa kudu wong mukmin kabeh. Nek wong liyane agama pripun kanjeng Nabi apa kudu ditinggal ora usah diwehi ben gelem mlebu Islam ora mlebu Islam diwehi ngoten terus turun sunat iki laisa 'alaika hudahum laisa orana laisa iku orana 'alaika itu tetep ing atase sira apa hudahum nuduhake utawa pituduhe umat kowe iki gak iso bagi hidayahe umat Muhammad cara dijalakno ngoten. Kowe ora iso gawe Islame wong iki gak iso Muhammad tugasmu nang jalane disebutno innama 'alaikal balagh. Jadi ayin nasu ila tuhuli fil Islam innama 'alaikal balagh. Kowe ora iso nuduhno wong wong itu dijamin oleh hidayah iki gak iso Muhammad. Artine dawuh niki Kanjeng Nabi umume kan sedaya umate sing mewarisi tugase Kanjeng Nabi para ulama lan kiai. Tugasmu innama alikal balagh, tugasmu menyampaikan nerangno ngaji. Dene wong percaya karepe, ora percaya mbok karepe. Kowe gak iso gawe jamin nek pituturi terus mlebu kabeh, usuk kabeh, lomo kabeh, ora iso kowe gawe ngono. Walakin Allah angin takrim kaya Gusti Allah iku yahdi nuduhake sapa Allah man Allah. Ya sa'u kang ngersakake sapa Allah iman. Iki makhluk disembunyikan iki nek tau ngaji ora roh. Sing muni iman ndi? Iman ya disembunyikan qadar. Terangno nek sawi. Wong sing dikersakno duwe pituduh. Dadi sing wae iki kudu Gusti Allah kudu menyampaikan. Kowe bukan kira kudu yo karepe. Sing penting kudu nerangno kaapian. Wong nrimo yo karepe, nrimo yo karepe. Inna ma'alikal balagh. Tugasmu menyampaikan tok, nuturi tok, nyampaikan akhlak sing apik, nyampaikan masalah syariah, masalah agama, masalah kaapian. Kudu karepe ra kudu yo karepe. Sing paling hidayah Gusti Allah tok. Niki pasti. Sing sering tak terangke ana wong jenenge Abdul Uzza.
dina kurang-kurang dadi putih kemerah-merahan ngono. Kaya mawa celukane dadi Abu Lahab. Abu Lahab niku pamen gandeng kaya Kanjeng Nabi, paklike Kanjeng Nabi, adine Mbah Abdullah, romane Kanjeng Nabi. Ngerti keistimewaane Kanjeng Nabi, ngerti mukjizate Kanjeng Nabi, pirsa Kanjeng Nabi niku ora nate goro awit cek cilik durung dadi nabi, kanthi wis dadi nabi niku ora nate goro. Ya pirsa Kanjeng Nabi ora nate omong sing kasar utawa omong kotor, omong rusak awit durung dadi nabi, awit cek cilik. Nanti dadi nabi niku Abu Lahab yo ngerti jane. Cek ada kekhususan meleh Kanjeng Nabi niku putrine loro Sayyidah Ruqayyah kali Ummu Kulsum dipek mantu Abu Lahab oleh anake lanang jenenge Utbah ambek Mutaibah. Apa terang sok lali aku iku salahane Abu Lahab apa nek Kanjeng Nabi. Utbah ambek Mutaibah. Jadi saking cedake Kanjeng Nabi. Usianya ya sebuah Abu Lahab. Abu Lahab pada Kanjeng Nabi lahir itu Abu Lahab merdeka tidak jenenge Suwairah Islamiyah. Selama berjanji wa doa niku. Saka bungae ponakane lahir terjadi kehebatan irhas mencorong kahyane Abu Lahab merdeka budak jenenge Suwairah Islamiyah sing dadekno sampeyan angger saben dina anggere dina Senin diringano siksane. Lha Abu Lahab iku like dhewe desane omahe gandeng ngerti kehebatane Kanjeng Nabi ning ora kena ora oleh bagian hidayah. Ora oleh nikmat pitutur, nikmat iman saka Gusti Allah. Begitu didakwai Kanjeng Nabi dikumpulno ning suatu balai pertemuan yang Mekah jenenge Darul Arqam, gedung pertemuan kok gede-gede pembesar-pembesar dikumpulno takoki bapak-bapak niki aku menyampaikan sesuatu sampeyan tak ceritani kok percaya wong temen ora tau goro ya wis cilik mesti percaya lho itu begitu didakwai kula diutus nang jenengan kabeh dening Gusti Allah minangka dadi nabi lan rasul. Kon ngajak sampeyan kabeh supaya nyembah Gusti Allah suwiji wae ora nyembah liyane Gusti Allah. Lha kulo ngono iku ya kudu bisa karo basa kene sing kapul oleh Pranjinan Muhammad. Kurang ajar taban laka ya Muhammad. Ngono bisa kok. Nang arepe langsung. Nah, padahal Abu Lahab model saiki bakal model saiki ya enak tapi ya nek bisa kok kaduhan senak keseni menawi banglit diraih mari silit sing akeh senak keseni kok kaduhan bisa perkara ora bagian iman kula Allah ya di manusia itu tak dhewe nek nuturi dia ngaji lan samudaya niku sebenarnya ada tidak ada perintah Gusti Allah inna ma'alikal bala nurut ya kono lan nurut ya kono sing penting awake dhewe tidak perintah Gusti Allah. Ana barang-barang kumpul kang nafakahake sira kabeh min khairin saking duit. Khairun niku maknane kaya duit ya karena awake dhewe tau ngaji ra ngerti. Lah kok ndelok terjemahan mesti kebagusan ngono. Khairun di sini maknanya duit atau bondo. Innal insana bainahu lihubil khairi lasyadid manungsa iku nek duit senenge ora elok wis dinas ngono bae Quran. Dhewe seneng duit, sing duit seneng. Mun gak seneng. Kok duit barene gak bae. Wong padha satuse iku lho cara ngono sing anyar ambek sing ampuh. Sing diwa sing ampuh kabeh padahal regane ya padha ae. Sing tok apik aku sing duit nang tandane kaya wong iki duit seneng kabeh. Cek aku nek ra ngaku lah. Ya tak delok bolak-balik. Kok kira-kira nang arep ora ngantun
potongan ini. Jadi in lainahu lehu bil khairi la sakit. Mula ning mrene dikhususno diistimewakno karo Gusti Allah. Bondo sing apik sing mbok sedekahno iku ngerti ya bali ampusikum. Monggo iku tetep keduwe awak ira kabeh. Bondo iku ora balik ning sapa-sapa sejatine balik ning sliramu dhewe. Engko ning donyane nalika urung tutuk umurmu sejatahe urip yo bakal diganti Gusti Allah kanthi lipet-lipet. Neng akhirat bakal diketokake mulai ganjarane minimal tikel ping 10. Mergo kaapian iku minimal tikel ping 10. Paling aslu amsalihah. Iso ping 700, iso ping ora iso diitung saking akeh lawa yuto ae limaya sak wingi kok. Gawe istilah apa wae bodho duit sing mbok nafakokno iku sejatine ora ilang. Ya iku sing ijek iso mbok petuk iso mbek iku nganti tekan akhirat ya iku. Bodho sing mbok tumpuk bahasa pirang-pirang ton mbok tumpuk duit sing nang rekening pirang-pirang atus juta kawah sing pirang-pirang hektar iku urung mesti dadi wekmu, urung mesti li ampusikum. Iso uga kanggo wong liya, anakmu utawa putumu, nek anake ora dipinterno aku dadi tukang. Nek anake tukang bambu bodol ora kalah main, dodol di totoan, pirang-pirang nang sekitar kayu pirang-pirang. Mana awake dhewe wah ketok ora ketok ora ketok kok niku nyapa. Dadi infak sedekah padha uga sedekah neng wong utawa sedekah neng jariah neng yayasan pendidikan lan liyane. Iku paling ampusiku kanggo awakmu dhewe. Iki sing jariah lan kene iku sebenarnya sing ijek nganti tekan akhirat ya ben ya iku. Apa kanggo yaine? Yaine dhewe dedel duwe lho iso kanggo yaine. Paling ampusikum wa ma tunfikuna lan barang-barang tunfikuna kang wis nafakake sira kabeh nafkah sing model kaya ngono mau sak mendhuwur wingi diterangno kae pengenane iku nafkah sing ora diikuti manan wala ada. Manan iku undang-undang ada iku nglarakno. Mane manan iku kowe ndak tahu beras ya sakjane. Celing cek iku jenenge manan. Nek wis mundak-mundak ijek dilarakno misan. Potongan blek ngene ora jiap, blek ora jiap kok nek biyen-biyene niku nglarakno. Utawa potongan iku ora tak biantu no keleleran. Nek iki sembarang undang-undang iki nyebut tok iki jenenge undang-undang. Lah sedekah sing nang manan wala ada. Sedekah sing siri utawa diketokno utawa siri sing ikhlas kena kabeh mau. Illa bariwa akejaba numreh. Illa dewa wajilai kejaba numreh wajahe Gusti Allah kejaba krana Allah tok ora krana liyane. Wa malan barang tumfikuna kang padha nafkahake sira kabeh min khairin saking bondo utawa saka duit. Nek manane khair nang mriki duit. Utawa bondo. Ana khair sing maknae panganan. Panganan iku nalika Nabi Musa mlayu-mlayu dikejar Firaun bar mateni wong waplok mati terus mlayu-mlayu dikejar Firaun iku sik Joko niku dereng nikah teko Madian niku negarane Nabi Syuaib teko Madian wis aman tak urunge mlebu ning kampunge ning perbatasan Madian niku petuk ana wong mek banyu ning sumber air antri ana wong wedok loro cah wedok cewek loro ngenteni ora barbar takoki sampeyan kandang ngenteni apa enggak cara bahasa kene ngono cara Arabe malam
Musa ketok ana wong akeh sing ngrebut kroyokan mek sumber banyu wa wajada min dunihim imra'ataini taludan ana cawe loro sing ngenteni ora tangi iso mek banyu bocah loro iku sing rata kosong jujur terus takoki Nabi Musa ana apa Mbak banyak ngenteni ae cara sakene ora malah foto hukuma bahasa ayate ngoten apa ketemu dengan mek ora tala nasbi aku ra iso banyu mas ngenteni iki kula dereng saged mendhet donya Pak wis tuwa aku pemek si antri wong akeh ngono la nasbi hatta yusdirni aku wa guna sayku kabir bapak kula pun sepuh kula jemek tapi cek kedang-kedang wong akeh ditakok lagi nang kene liyane kene enek ora sing sumber banyu nembak cara bahasa kene ngono ana nang sebelah kono tapi sumber iku kebetan watu gedhe kan watu gedhe sing ora lumrah gedene kan Nabi Musa niku diwehi mukjizat pirang-pirang diantarane astane niku bane sing dikempit ditokno niku anggere ditokno dadi kaya sokle tangane niku diku ngampleng wong teksak diku ngangkat watu tangan cok watu sing ra ilo gedene iku diangkat niku langsung belitak tangan sitok ngene ae kaya ngangkat kapuk rusane ra ilo nah terus diangkat terus mek banyu sing cewek mau terus kanjeng Nabi Musa ngiyup nang ngisore wit asaqala huma summa tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir niki khairun nang ayat niku maksude maknae roti utawa panganan bar cah niku ngombe terus kanjeng Nabi Musa ngiyup nang susara wit terus donga nang Gusti Allah rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir Gusti kula astu butuh dedaharan roti sing jenengan turunake Gusti lesu kula tapi mboten perlu njaluk rasane njaluk wong saleh iku ora seneng muni njaluk njaluke ning Gusti Allah terus dituruni terus ceweke mau teko undang jenengan diaturi kan teng omahe bapak iki koncoan bapak mah aku kok diopahi mah nek diopahi mboten pokoke kan teko tok terus teko maune ceweke teng ngarepe cak loro terangin ku anune cara saiki gamise nglebak kentole ketok Nabi Musa iku hati-hatine ra seneng maksiat kentole ketok kok enak iki sampeyan yo guri ya karo kentol teh anu rusuh ora wae dhewe ngono ya wah seneng malah banter nang ngene gak Nabi Musa aku sudah ngarep akhirnya terus suwan Nabi soal bapake cewek loro mau donga niku ceritane intine nerangno tentang makna khair teng ayat niku yang mriki maknae arta teng ayat lawu maknae duit utawa anu jenenge roti utawa panganan wa ma tunfiquna illa biwa wajhillah wa ma tunfiqu min khairin lan barang sing nafaqahake saka duit utawa bondo iku wafa bakal dibalekake ilaiku maring sira kabeh dibalekno ning dunyane ya ning akhirate ning dunyane mesti anggere awake dhewe ikhlas karena Allah mesti bakal dibalekake kanthi tikel matikel nah akhirate bakal dibales kanthi tikel matikel uga wa antum halaikai sira kabeh kula tulamuna ora bakal di aningoyo sira kabeh ora dizalimi nek wong iku terlalu mudah melupakan janji melupakan jasa dan melupakan kebaikane wong liya tapi nek Gusti Allah lantu lamun bakal siramu di kaningoyo utawa disia-siakno mesti bakal dibales kanthi tikel matikel lil muqara ayat niki sebab temurune ngeten ana sahabat niku sing dijuluki ahlu sufah niku panggon
panggonan teng Masjid Nabawi, masjid sing kawah, sing paling pinggir, cedhak gandeng daleme Rasulullah. Ahlu Sufah niku rombongan wong-wong cacahe kurang luwih 400 wong muhajir. Wong sing berjuang ngulang Al-Qur'an, ngulang ngaji, pokoke uripe dikorbanno kanggo luhurake agamane Gusti Allah. Dijuluki Ahlu Sufah. Sing paling utama, sing paling terkenal Ahlu Sufah niku Abdurrahman bin Sakhar. Jenenge Abdurrahman bin Sakhar asline. Nek mergo wonge seneng dolanan kucing, tak terangane. Mbak sing ngaji kitab. Mula disebut Abu Hurairah. Kenapa disebut Abu Hurairah? Mergo wonge seneng dolanan kucing, opek penyayang kucing. Kucing niku maknae hiratun. Nah, Abu Hurairah niku karena dhek penyayang kucing. Nama jenenge Abdurrahman bin Sakhar. Lah wong ora duwe wong larat. Wong larat memang tunawisma ora duwe dalem nang Madinah. Mergo asline Mekah muhajir ninggalno bandane, ninggalno keluargane, ninggalno omahe. Terus nang Madinah wis ora pengen dene ora pengen di omah, pengene pokoke ulang Al-Qur'an. Mula akeh banget hadis sing diriwayatno dening Abu Hurairah niku mergo napa? Mergo dhewe nek sare niku nek tempat sing jenenge Sufah niku wae. Pinggir dhewe pinggire Masjid Nabawi, masjid sing lama, gandeng wek daleme Rasulullah. Mula Rasulullah medal miyos kok daleme pertama sing pirsa Abu Hurairah sak balane. Mula akeh banget hadis sing diriwayatno Abu Hurairah karena begitu. Lah wong sing Ahlu Sufah niku mau ora tahu muni njaluk nek sapa wae niku ora tahu. Dadi kula kadhikala sithik-sithik nira kaliyae wong saleh, mau muni njaluk niku ora kok ngawur ya ora. Ya tapi pateke arek cilik mau muni njaluk itu. Terus suwi-suwi dina pernah lesu sing pol-pole lesu wong Ahlu Sufah niku. Rasulullah akhirnya tokon di wae pewean tertekan panganan nanti sing diterno langsung diparingi Ahlu Sufah niku kabeh. Rasulullah kadang ya setitik tok dahare sebagian kira sing diparingi Ahlu Sufah niku. Sing paling terkenal Abu Hurairah. Lah mau sedekah sunah sing diterangno sak mendhuwur mau sedekah sing wong sugih lan wong fakir terutama prioritas lagi sing diturunno nang ayat niki. Lah niki umum ora nang Ahlu Sufah tapi termasuk wong-wong sing urip sakniki sing mirip-mirip ngono iku jenengan gadah keluaran utamane dalam memberi sedekah. Lil fuqara iku tetep keduwe wong kang padha butuh, pira-pira wong kang butuh. Fakir iku maknane butuh. Fakir iku bahasa Arab, basa Jawane butuh. Nah nek wong liya niku sugih, basane sugih utawa ora butuh. Jadi sugih niku pathokane butuh ora butuh. Mbok wae tingkat telulah pokoke sik butuh, ae sik fakir. Fuqara itu maknanya butuh, ora tahu puas ya. Iki fakir yang sebenarnya aslinya fakir. Nah ini mubtadae disembunyikan. Nah nang jalane diketokno. Lil fuqara iku tetep keduwe wong pira-pira wong kang butuh. Kenapa kok khobare didhisikno? Mergo khobar mati saka jumlah jen majrur. Iku tetep keduwe kang pira-pira kang fakir. As-sodaqah utawi pira-pira sedekah sing luwih prioritas. Iku fakir, asline fakir. Sapa to wong sing dimaksud ning ayat iki yaiku alladzina wong akeh. Usiru kang dibatasi, kena dimaknai dibatasi kena dimaknai kang dikurung utawa dibatasi utawa terkurung utawa terpenjara keadaan cara bahasa saiki ngono. Yaiku alladzina wa
yuksiru kang den batesi sapa wong akeh fisabilillah ing dalem luhurake agamane Gusti Allah ing dalem berjuang luhurake agamane Gusti Allah layak tadi hale ora padha kuwasa sapa alladzina dorban ing lunga iki aneh-aneh maknane dorban iki maknane kiasan iki majas maknane lunga utawa dalam bergawe bila di dalam bumi bakal kita terang ini penuh pelajaran indah penuh metafora yang indah ya sabu kang milang utawa kang keburu ngaladina sabal jailu biro wong kang ora ngerti wong kang ora ngerti kondisi yang sebenarnya wong iki mau piye lek milang agnia ae wong sugih-sugih minat ta'afufi mergo saka jagane kehormatane wong mergo wong minat ta'afufi mergo saka ta'afuf niku maknane menjaga kehormatan moh jaluk-jaluk iki nek nang diterangno ning jalalen li ta'afufihim anis su'ali wa tarkihi wa taraka. Jadi jaga kehormatane ngempet dari meminta-minta sampai wong nganggo kok wong sugih ta'rifu marwi sira kabeh hum ing aladina bisi mau kelawan tanda-tandane aladina bisi mau kelawan ciri-cirine aladina Laya saluna ora padha njaluk sapa aladina anasa ing menungso ora gelem njaluk-njaluk ilhafan halih basa sing umum grecik remeh-remeh niku njaluk-njaluk ora nang sawi nang iblis apa wae sing dimaksud ilhafan itu pokoke remeh-remeh grecik remeh-remeh. Jadi termasuk prioritas lagi untuk diberikan sedekah. Iku ana wong sing dene sebab turune harus sufah tapi iki umum kanggo wong-wong kan iki sing kira-kira mirip iki. Wong sing ruang geraknya terbatas, alladzina uksiru terkurung keadaan dari dibatasi. Kata-katanya soalnya jelas banget tapi penuh motivasi dan penuh analogi biasa rakol. Oke, alladzina usiru fi sabilillah terkurung keadaan karena berjuang fi sabilillah. Sing iki ngeten iki sing enak para kiai. Aku ra kiai. Mau dikira kabeh awakku. Kiai sing tulus berjuang sabilillah. Ora iso bergerak nendi-nendi la yastati unadurban fil ardi. Ora iso tumandang nendi-nendi ape melok daud ya ora payu ape melok tamping ya ora tau dijak tamping ape melok ujo ning bangunan ya ora sida ulang. Jadi hidupe DS sakanya-kanya terpenjara terkungkung oleh tugas jihad fisabilillah ngulang bocah-bocah merjuang agama Gusti Allah. Yo bina masjid, bina musola, bina pondok dan budayane. Sampai orang iso nanti. Bapaknya kiai ulang bocah. Tapi kalau bangunan pasar ya iso. Kiai belum pasar ya rakyat rasido. Ulang. Raja jamangan. Ada orang jauh tuh kayak jamangan di orang tahu payu jauh kiai itu. Pokoknya intinya layak tadi nager banfil ardi tidak mampu, tidak bisa dan tidak sempat bergerak leluasan yang bumi untuk boleh maisah. Apa kulaan macam-macam bapak yang pasar raiso. Apa melu belate raiso rasa tulang maupun belate. Nah ini sih dimaksud para kiai janji. Jadi mau sejatinya fakir. Jadi butuh banget, tapi dia terpenjara oleh keadaan. Apa dolanan nanti ramen aku dikira penjaluk duit, bilang baik sih sebabnya cerok ini. Ingat ingin paling kere apa jaluk duit.
Iki padahal sing dimaksud kanggo kebutuhan pribadi lah iki. Ora kebutuhan kanggo ora kebutuhan kanggo bangun ta apa nek butuhe kanggo bangun. Kanggo pribadi lah niku. Sing dimaksud butuh kanggo sabdane. Wonge ra iso duwe rewang gerak. Siru fisabilillah terbatasi terkurung ruang gerake karena perjuangan agamane Gusti Allah. Ora iso bergerak layak tati unatur dam fil arti. Jadi kalau kiai niku bener nek kiai sing teman-teman mikir agamane Gusti Allah. Wabot luwih dene ape kerja. Ora payu kerjaan ya sarung. Ape melok berarti wedhus ya engko dindho wong. Jane itu banget tapi dene layak tadi mati bangkul arti ambil wong liya yahsabuhumul jahilu auliya wong sing ora ngerti kondisi sebenarnya wong sing ora ngerti kahanane wong mau wong liya sing nyawang iku padha muni nganggo wah wong sugih dadi dite ledane grimbang-grimbung ae wong sing gak ngerti nganggep iku wong sugih. Nah, aku coba dikira aku rujuk ini ngaku ini gak jahil. Wah, dianggap wah ini gak jahil gak Pak Isis suke bangun kaya ngono jadi tahu jalur jalur wong itu udah butuh saya suke rasa wae wong itu suke lah pamane lah mata ayatnya jelas banget lah ini jarang loh maknanya ini jarang ya sabuhumul jahilu auliya jahil itu sangat jelas wong jahil ini maknanya ora jahil sing kasar lho niki ora ngerti kondisi yang sebenarnya wong sing nyawang jadi pelajaran terlalu banyak yang bisa dipetik wong sing nyawang itu misalnya kayak sing akhirnya jadi proses wah tak tahu megawe tak tahu musawah dan godok yang wong sugih sing aku mau kebal duit lho kowe lane dadi ben ora usah pikirno blaten pelan arek nompang wae lha wong sing aladina mang ya sabuhumul jailu auliya ora tau mergo kok dianggep sugih mergo minat ta'affuf ngempet mekek nahan diri saka jaluk-jaluk hal ini jaluk-jaluk ini padahal ini kanggo pribadi jaluk-jaluk oleh apalagi model bangunan yang tadi orang jaluk jane oleh orang satu jelasnya jane orang nek butuh duit bembreng tapi ngatek meramong kemedula kaya apa tak usahano umah ini jaluk mlane nek wong sing kepinteran pikirane utek atau kepinteran untuk jaluk merono mrene iki ya beda awine nek cara ana wong iso buktekno sak lumahe tanggungan sing tau tak tempuh aku muni njaluk kek ngarepku tak sujudi nek ana sing kula tau tak jaluk aku paling wani gelem SMS nang wong tertentu sing ana kedekatan hati ya ora nganti ilhafah ora ramen-ramen ora wong tau tak SMS tentang bangunan iki milih banget iki wong sing pinteran ya njaluk biro nek ana sing iso buktekno aku muni tak jaluk ucapan utawa tulisan tak sujudi nang ape. Ngene iki ora kamu jane. Layak salunan nasa ilhafa ini lo ayat iki lho melok ashabus sufah. Dene kene nek ashabus sufah ya kaya sisi kaya tok ora ora turu ngantuk biasa bu jairu alniya buat kesugih muga-muga nang sugih ya terus dadi donga. Mereka juga orang nganggo makel, iya teknologi duit penaan karek dolan jalur, penaan mumet ben pamane. Jadi proses semenit dawane bangunan nanti pasar iki niku tak hati-hati niku ora kok pengen dadi ora. Yo ilhafa ngindari ilhafan. Cara aku nek ta'affuf niku njaga kehormatan, sing tak jaga kehormatan ya kehormatan Al-Qur'an, kehormatan bocah siji loro sing ngaji ngoten niku.
wong sing utel iki teke-teke dengkul ngawak loro-loro ning awak iki yo. Nah yo kurang ngerti yo sepek. Wah, balik SMS WA itu menang wong-wong tertentu model wong tertentu hati yo kan. Kalau orang ini jalur terus kan teman. Antara luar tak yo tak aton iki berikut dewi gagila budi mari-mari ngomong ini raiso yo wis ora terus nganti ilhafa ngermeh-ngermeh jadi ya bismillah tak coba kehormatane wong-wong sing padha ngaji iki ben ora terkesan kaya rombongan wong kere wong kamis jadi ta'rifuhum bisimahum siramu bakal bisa nyawang tondo-tondo ning wajahe wong iku jane tapi wong jaga kehormatane ta'afuf jaga kehormatan ora awake dhewe tok tapi kehormatane agamane Qur'ane lan rombongane jamaah ngono kok untuk mirip nang awake dhewe kadang mari kok awake dhewe nek mesti ngapik iku ning awake dhewe nek elek tapi wong liya dadi si ta'rifum bisimahum ketok dari tondo-tondo wajah wong iki sangat seneng jaga kehormatane ketok dari tandane nek awake dhewe perhatian nek awake dhewe teliti dalam mengamati layas alunan nasa ilhafa sore jelas banget katanya ora seneng jalur-jalur aja buru rasa aku sufa niku pernah ngantek noleh nanti rong dino lesu jane ya buta tapi moh mati jaluk moh muni jaluk itu alhamdulillah kula niku agak selik tak dulu niku ra seneng meningkatkan jaluk jan yo pengin diwehi bane eling aku baikkan gampange eling batas ngene basis tak critakno awak kali nawan mbok urung mateng dolan rono bu kleter karo ngono ketoprak nawan aku jane arep pengen ditawani ya ora ada ditawani basis nyambut tae tapi sing juta saged mateng aku angan oleh dimboi alhamdulillah iki eling-eling gak aneh dadi panen mesti dosa dadi panjarane aku bagas sing besar ra seneng njaluk nek dulur-dulur kita tau nunjuk ya nunjuk ora tau ra seneng njaluk apa ora iki menyangkut perjuangan agama meskipun kula dalam melangkah niku siru fisabilillah terkurung ruang gerak kula ape dolanan dinanti bebas kok dolane dikirape jarak sunah dolane dikirape utang ngene utane mati wae gak ada jane ya buta tapi yo mergo ta'affuf jaga utang maksud iku luwih apik pingirane nek utang tentang peminta-minta itu yang belum marah ya berkata bocah-bocah pentingnya kita ta'affuf jaga kehormatan ojo nganti terkesan ngatok-ngatok minta-minta jadi juga aja ini sane dalam melangkah apapun itu ada dasare jaga kehormatan wa ma tungfiku amalan barang-barang tungfiku kang padha nafakake sira kabeh min khairin saking dhuwit dosaku bondo wa inna allaha mongko sak temene Gusti Allah bini kelawan ma iku alipun lakang udaneni lakang maha mirsani dadi nek kula jenengan pas diparingi kahanan longgar petuk wong sing ciri-cirine ngoten niku dadi remuk rempon lah ora gelem muni njaluk niku termasuk prioritas sing kudu jenengan pikirke babagan hadiah lan sedekah niki termasuk kanggo kebutuhan pribadi lho niki kebutuhan saben dinane kanggo para kiai sing berjuang fisabilillah ceritane kiai-kiai biyen niku sing wong sayang nang kiai tak sering kanggo kisah Mbah Sutopo Mbah Mustafa Bisri Mustafa Bisri niku jenenge Haji Sutopo deko amine asline saderenge anu Haji Sutopo wah sugih jamaah Mbah Kolir Harun niku mualim sakole terkenal mualim nahwu Imam Sibawae tanah Jawa
alim tapi boten duwe utang duwe dienggo kula pakaian ana rong dukar zaman iku ceritane didol dilalat utang kabeh ora iso nyaur terus Mbah Sutopo pas jamaah dikandani Mbah oleh pundi kok boten mampu Mbah oleh kerja penyandangan kerja oleh kerja kula tak uweni tak iki oleh itu ditiliki Mbah jarane jenengan kerja segera iku manah kula Pak Haji kula niku mergo sungkan isin dereng saged maringi utang teng jenengan ya Allah terus dirangkul-rangkul jenengan boten usah mikir atos niku terus saiki ana 200 juta oleh pakaian kondukan jenengan boten usah mikir boten usah mikir tak ikhlaske jenengan boten usah bakulan boten usah pegawe pokoke sing penting mulang ngaji butuh jenengan apa kula paringi kula cukupi sing penting kula nyuwun ijol donga panjenengan dongano anak kula enten sing dados tiyang alim estu dongano cukupane dicukupi sedaya la ngoten niku fadilah lumah sing pas niku terus gadah putra sing alim siji Mbah Bisri Mustofa loro Mbah Misbah Mustofa Mbah Misbah itu bukan lagi-lagi Mbah Bisri ngalim berarti mantu Mbah Olil kagungan putra namine Olil Bisri meleh di jenenge dimulak-walik saka Mbah ini kalih Mbah Mustofa Bisri niku dadi bae Mbah Musa niki sing Pak Sutopo terus jenenge Batur Haji dileh dadi Mustofa mulane Mbah Bisri ya mulane dadi Mbah Bisri Mustofa Mbah Bisri Mustofa sing ngarang kitab sing sakniki jenengan sekeli niku Bapak Alfred niku jenenge Mbah Bisri Mustofa sekarang kita terjemah Mbah Nawawiyah Mbah Bisri Mustofa niku nggih karomah hebat niku pernah waktu ketika bos niku Mbah Bos niki ditamoni wong kok ngapak kok Tegal kok Peti kok pokoke Jawa Barat kok tamoni padahal Mbah Bisri niku kok beda nah kula badhe sowan Mbah Bisri jenengan Mbah Bisri boten kula putrane kula iki pagi Mbah Bisri awake jare pergi ngoten padahal niku pun sedo kula tiken pesen kanyanjani teng cetakan Menara Kudus neten tafsir iblis niku enten sing kleru asale nulis teng ayat pinten surat pinten disebutke jelas padahal saat iku Mbah Bisri niku pun sedo nyebutno ayate juse surate lah Mbah Saroni termasuk sing naskah niku ning juz 1 enten sing naskah diantarane Mbah Saroni kali Mbah Asnawi iku ngendika aku iki maca macakan terus sajane presira 10 tahun puluhan tahun lho nemokno diklirune Mbah Bisri iki keramaken Mbah Bisri kok iso wis sedo kok iso ngandani nuduhno ndi sing kleru nang pertetane dicek estu kleru apa enten sing kleru niku Mbah Bisri Mustofa niku mantune Mbah Olil anake Mbah Sutopo sugih gedhe ora alim tapi nomo mikirno kiai enten boleh disae Mbah Olil Bakalan niku bapake ya kiai ya nelayan rumane rela angger memet dadi nelayan niku 2/3 hasilnya niku di jariano neng kiai neng santri nggo pokok tak haji 2/3 hasilnya ora 10% karo kene 70% sing dipasrahkan neng kiai sing dipakai 30% tok mulane dukul Mbah Oleh namine Mbah Abdul Latif niku Mbah Abdul Latif niku bapake Mbah Oleh Bangkalan awet cilik kondang ampoe kiai yo alim santrine nyantrine neng Mekah yo neng Soleh Darab ampun balik teng iki ayat iki jadi wong sing prioritas yaiku wong sing asline butuh banget tapi mau jalur-jalur ngoten iku nek dengan dibayar kelonggaran utama mergo fadilahe gede banget mergo
yusiru fisabilillah, hidupnya terkurung terpenjara oleh keadaan mergo merjuang agama niku diarani didik maraya ae wong yo bina madrasah, bina pondok, bina masjid ngoten niku jenengan pikirno sinten mawon ora kula boten bae. Sinten mawon ngoten niku diutamakno dalam distribusi jariah sedekah. Gusti Allah pirsa wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Pun begitu ya. Sekabe barokah manfaat Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka min ni'matin hamdallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Allahumma ya da'mal fadli 'alal bariyyah ya basital yadayni ta'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah sholli 'ala sayyidina Muhammadin khairil wahdiyah wa fir lana ya ghilana fi hadhihi al-'ashiyah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami' ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim Qadir Syakur ya Qawi ya Matin ya Dzal Jalali wal Ikram. Hadza ma yaqulu ya Allahumma la ta'ala fi majlisina hadza fi makanina hadza fi maqamina hadza dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la dayna illa qadayta wa la maridan illa shafaita wa la dharran illa hadaita wa la yuban illa satarta wa la hajatan illa qadayta min hawaiji dunya wal akhirati illa qadayta ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hadzal majlisan mubarakan martiyatan nafi'an dhahiran wa batinan biyan ukhran wa ja'al hadirna fi hadzal amri rahmatan wa maghfiratan ya Allah ya rabbal alamin. Wa ja'al hadzal majlis wasilatan linaili barakatika wa maghfiratika rahmatan ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana ya Allah bi tafrihi hadzal bina ya Allah wa hadzal binaan mubarakan nafi'an martiyatan dhahiran wa batinan biyan ukhran ya rabbal alamin. Hadza du'a'una fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.